Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa salamun ala sayyidina Muhammad amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fit daraini amin ya rabbal alamin ya mujibas sa'irin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammar rajulu as-sani. Wa ammar rajulu anapun utawi wong lanang as-sani kang nomer loro iku farajulun mongko wong lanang yakunu kang ana iku kudwatan dadi panutan fil ilmi ing dalem ilmu bihaisu yahtaju sekirane padha butuh sapa annasu menungso ilaihi maring rajul fi amri dinihim ing dalem perkarane agamane nas libayani haqqin krana are mertelakaken barang kang hak auratin utawa nolak ala muttadiin ing atase wong kang gawe bid'ah aw da'watin utawa aja ila khairin maring kebagusan bifi'lin kelawan penggawe aw biqaulin utawa kelawan ucapan aw nahwi dzalik utawa sepadane fi'li khairin bifi'lin ila akhirih. Ammar rajulus sani fala yasa'u mongko ora wenang misla hadzal rajuli ing padani ikilah wong lanang apa al-i'tizalu misah dewi anin nasi ando saking menungso balian sibu bari jenengaken sapa rajul nafsahu ing awak dene rajul bainahum ing dalam antara nas nasihan kali aweh nasihat li khalqillahi maring makhluki Allah ta'ala halim maulur sapa Allah zaban halin nula antinil zaban halin nula antinilai ando sangking agamane Allah ta'ala mubinan halim mertilaaken li ahkamillahi maring piro-piro hukume Allah falakot rawaina teman-teman ngriwayataken sapa ingsun an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi annahu nyatane sak temene Kanjeng Nabi iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi idza dhahartil bid'ah wa sakatal alim fa alaihi laknatullah. Idza dhaharat alikane pertelo apa al bid'ah pira-pira bid'ah wa sakatalan meneng sapa al alim wong kang alim fa alaihi mongko kumlarat ing atase alim laknatullahi utawi laknate Allah. Hadza utawi ikilah hukum fala yasa'u ila akhirih iku idza kana alekalane ono iku bainau iku idza kana alekalane ono sapa rajul iku bainahum ing dalam antarane nas wa idza kharaja alekalane metu sapa rajul min bainihim ing dalam antarane nas fala yajuzu mongko ora wenang lahu kedene rajul aidan halim malih apa al i'tizalu misah walaqad hukiya teman-teman den ceritakan apa anal ustada Abu Bakrin ibna Fawraq rahimallahu ta'ala qasada an ayyang farida annal ustada sakmene ustad Abu Bakar bin Fawraq rahimahullah ta'ala iku qasada nejo sapa Ustadz Abu Bakar
ayang farida ing yen ton dewi sapa ustad li ibadatillahi krana arai ibadah ing Gusti Allah anin nasi ado sangking menungso fa bainama huwa ing dalam antarane utawi ustad iku fi ba'dil jibali ing dalam setengah pira-pira gunung id sami'a dumadaan krungu sapa ustad sautan ing swara yunadi kang ngundang-undang apa sautan ya Aba Bakrin ing undangan ya Aba Bakrin hi Abu Bakar bin Fawrad id sirta arikalane dadi sapa sira iku min hujajillahi setengah sangking pira-pira hujjai Allah ala khalqihi ing atase makhluke Allah tarokta ninggal tarokta apa to ninggal sapa sira ibadallahi ing pira-pira kaulane Allah farja'an libali sapa ustad Abu Bakar wa kana lan ana apa hada ikilah sima innida madkur iku sabab suhbati dadi sebabi oleh momoran Ustad Abu Bakar lil khalqi maring makhluk. Bab niki nerangaken bilih tiyang niki dipun bagi wonten kalih. Tata caranipun ngibadah teng ngarsanipun Allah niku sing apik ndewi napa kumpul bareng kalih tiyang kathah. Jawabanipun niku dipun perinci yen tiyang niki kepengin ngibadah murni teng ngarsanipun Allah lan boten gadah tanggung jawab kalih lingkunganipun kalih tiyang kathah niki sing sae ngibadah dhewe munggah teng setunggali gunung utawa panggenan ingkang sepi teng mriku wiridan utawa napa ingkang dipun tuju wacan-wacan ugi pinten-pinten ibadah kados dene salat sunah. Dene tiyang niki kalian Allah dipun paringi ilmu lan tuntutan lingkunganipun tiyang niki dados panutanipun ing dalam babagan ilmu agama bahasa gampangi nderekaken dawuhipun Allah ingkang dipun sebut teng Al-Qur'an falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid-din waliyundiru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Ingkang paling gampil wonten tiyang lare ingkang nate mondho niki tugas patenipun setunggal pados ilmu yen empun angsal ilmu wangsul teng lingkunganipun wangsul teng daerahipun niki waliyungziru qaumahum idza rajau ilaihim kudu gelem tugas abot ngilingaken kaumipun nerangaken tata caranipun ibadah lan napa mawon ingkang hubunganipun kalih agami Islam. Yen tiyang niki golonganipun tiyang ingkang dados panutan contoh kula pun nate mondok angsal setunggali ilmu ugi tindak lampahipun dipun ikuti tiyang kathah niku sing paling sae kedah ibadah sareng kalih lingkunganipun niki mboten angsal piyambake krana abot
ngadhepi lingkungan ingkang sampun kados mekaten, akhiripun hijrah uzlah manggon panggonan sing sepi adoh karo wong niku mboten angsal. Mila kita ngaos kados teng pondok niki dados tugas kula sekedhik kathah nggadahi ilmu, tugas lan kewajiban panjenengan dereng nggadahi ilmu kudu bareng-bareng gelem mila ngaji. Mila Syekhina wa murabbi ruhina, guru-guru kula, kiai-kiai kula ingkang wonten teng pondok Ploso merintahaken awakmu kudu gawe pondok. Lan pondok iku tetep pondokku, pondoke Kiai Ploso. Masalahe apa? Kowe sithik akeh iso ngaji, iku kok nek gak gawe pondok sumben ning akhirat tanggung jawaben abot. Tapi nek awakmu wis gawe pondok, awakmu wis siap ngaji, ternyata kok gak ono sing gelem melok ngaji, tetep aman tanggung jawab ning akhirat. Ditakoki kowe mbiyen kok gak ngaji, saged jawab, nggih Gusti, kula empun damel panggenan, empun buka ngaji, tapi mboten wonten tiyang ingkang nderek ngaji, aman. Tapi nek sampai gak nggawe pondok ditakoki Allah kowe kok gak ngaji, alasanmu ora duwe pondok, iku abot pertanggungjawabane ilmu kita teng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila kita kula ingkang ngaji nggih wajib ngaji, nular-nularaken mulang agama sak iso-isone. Panjenengan ugi kewajiban derek ngaji sebab kangge ngesahaken tata caranipun tiyang ibadah. Yen kula niku nggadahi alasan boten kiyat ngadepi lingkungan, krantes lingkungan iki pun sami kathah ingkang tebih melenceng minggok saking aturanipun agami. Kados Ramadan ngeten iki niku arep ngaji bab poso, kenyataane ya kathah tiyang ingkang poso tapi mboten pati sesuai kalih aturan. Kathah tiyang ingkang sampun salat tapi salatipun dereng sesuai kalih aturan. Kathah tiyang ingkang wudu lan syariat lintunipun baik niku rukun Islam utawi rukun iman pun sami dipun lampahi, nanging ilmunipun mboten tepak sehingga kula keumpami pindah panggilan kepengin dhewe sementara umat mboten wonten ingkang belajari mulang gak ana sing ngaji. Lha iku resiko tertinggi teng kula. Napa malih kados zaman ngeten iki teng pundi-pundi niku ingkang rame pengajian. Ngedekno panggung, nyebar berita pengajian umum dalam rangka iki manggon ning iki panggonan ingkang badhe ceramah si A si B. Lha iku paling laris. Umpama ana siji loro sing gelem ngaji ngadhep kitab niki pun barang langka niku mawon sing kathah gak patek ana sing wani, sing gelem,
sing iso ngaji ilmu fikih. Sebab ilmu fikih itu resikonya tinggi. Ana siji loro ngaji iku ilmu tasawuf, lupute ilmu tasawuf iku sing nerangno bab fadilah. Sehingga napa yen tiyang niki ingkang dibangun namung digerakaken golek ganjaran, golek swarga, tapi mboten diwarai tata caranipun ibadah sing bener, suwe-suwe ora malah oleh ganjaran anggenipun ibadah, tapi malah oleh dosa. Mila wau dalu kula aturaken dawuhipun Kanjeng Nabi. Sahabat dipun dawuh Kanjeng Nabi, kowe nek diparingi umur dawa bakal ketemu zaman mangsa waktu sing mangsa niku kathah tiyang ingkang pidato kasirun khutba'uhu nanging qalilun ulama'uhu, sithik banget sing alim. Niki mangke hawa nafsu badhe nggeret bakal nuntun teng ilmu. Kasirun su'aluhu qalilun mu'tuhu, akeh zaman tiyang ingkang butuhaken ekonomi, kathah tiyang ingkang njaluk-njaluk nanging boten kathah tiyang ingkang nyukani. Sahabat matur niku kapan Gusti Rasul? Ida umi tapi sholah, nalikane sholat iku wis mati. Sholat kok iso mati iku piye? Dipun terangaken kalih para ulama, ai turikat kulliyatan, memang sholat limang wektu wis gak dilakoni. Au fu'ilat bila muraati surut wal arkan, utawa ketoke akeh tiyang ingkang nglampahi salat nanging salatipun pun boten merhatosaken syarate salat kudu piye, rukune salat kudu piye, nek wis salat apa sing gak oleh dilakoni, lah iku gak dibelajari. Niku ingkang dipun kersakaken ida umi tadi sholat. Bangsul nalikane tiyang gadai ilmu sekedhik utawi akeh dipun butuhaken lingkunganipun, kanthi lingkungan ingkang boten saged ilmu, kewajibanipun ugi ngaji. Kok sampai niku menghindarkan diri golek panggonan sing adoh sing sepi, perlu namung jungkung ibadah ngarsanipun Allah. Niki dipun dawuhaken Kanjeng Nabi, idza dhaharatil bidah wa sakatal alim fa alaihi laknatullah. Nalikane donya iku wis akeh barang-barang sing anyar, iku jenenge bid'ah. Lan barang-barang sing anyar iku biasane wis mboten saged dipun kendhalekaken hukum. Barang-barang ingkang anyar niku pun mboten suwe kalih real aturanipun syariat agami Islam. Lah iki ana wong kok nglakoni salat syarat rukune ora dienggo. Ana kala-kala sing gelem ngaji sing terang selalu fadilah ganjaran tok. Niki mangke tiyang ingkang saged ilmu cukup urusan babagan hukum teng mriki naminipun ilmu fikih kok malah ngadoh pertanyaan
pertama sing oleh laknate Gusti Allah iku wong sing ngerti. Nah ini resiko. Makanya ngaji fikih niku pun sering kula aturaken padha karo njelender dalan makadam sing arep di aspal. Setiap badhe ngaspal dalan niku dipun patani watu, bakda ditetani watu kangge ngratahaken dipun slender. Tujuane nopo? Mangke dipun aspal mboten terlalu kathah nelasaken aspal. Tujuanipun kajenge gampil anggenipun ngaspal dipun aspal bahasan desa aspal Korea. Bahasane sakniki dipun aspal jenenge hot mix. Aspal sing alus ngoten mawon. Mila contoh ingkang kula aturaken saged kita gunakaken setiap badhe mbangun dalan slender dipun dugiaken. Tapi dalan iku mungkin esber di aspal alus pertama sing ora oleh liwat slender. Iku resiko. Dadi sing ngalusne sing neraki watu cilik-cilik mben rata iku slender, kewajibane slender. Tapi nek dalan wis alus pertama sing ora oleh liwat ning dalan aspal alus iku slender. Dinten niki kita ngaos ilmu fikih sami nggih. Diterangno angele kados mekaten kathah tantanganipun termasuk kedah sanggup nyabari lingkungan ingkang terjadi. Mbah iku dinyek, mbah iku dihujat, piyelah suarane tiyang kedah saged sabar. Mila mangke tiyang niki empun tata agaminipun, tata carane ibadah empun leres kantun nindakaken ibadah. Nek empun nindakaken ibadah iku pertama sing dilalekno sinten? Sing dilalekno iku wong sing ngulang pertama tata caranipun ibadah. Pokok aku saiki wis ibadah, wis ngerti syarat rukune, sing ngulang sapa wis gak patek penting. Lah iku memang zaman pun kados mekaten. Nalikane kathah macem-macem tiyang ngaji mboten saged ngukur awake. Sing wau dalu kula aturaken mondok sakjege urip. Nggih, awit bayi sampai tua iku ora tau mondok. Bareng akhir-akhir ngaji kitab tasawuf kelas berat langsung ngaji kitab Ihya Ulumuddin. Iku wis pul-pulan. Iku ora kok ngajine elek mboten, tapi tiyang gadai kelas iku kudu mulai kelas setunggal MI. Lulus setunggal MI munggah kelas kalih, kelas 3 ngantos kelas 6. Mangkene empun 6 tahun lulus munggah jenenge sanawiyah SMP 3 tahun. Nek wis SMP 3 tahun munggah neh 3 tahun ning SMA, bar iku lagi sing jenenge kuliah. Lho iku MI SD ora tahu, sanawiyah SMP ora tahu, SMA yo gak tahu, moro-moro milok kuliah. Bahkan terkadang saking mantep niku bener nggih sae, tapi ndelok sing dimantepi apa.
iku engko ujung-ujunge ngaji niku nek mboten sesuai kelasipun langsung nganggep nek kowe ijeh ngaji fikih. Wah, wis ngaji kitab tasawuf berarti fikih karo tasawuf iku dhuwur tasawuf. Apa meneh sing diterangne sing ngajine iku jeneng kitab Ihya Ulumuddin. Ingkang kula waos niki nggih karanganipun beliau Imam Al-Ghazali, tapi kitab sing paling cilik, kitab terakhir dipun karang Ghazali saderengipun wafat, naminipun kitab Minhajul Abidin. Wis angel kados mekaten padahal kula niki mumpun mondok. Nah, sampeyan ora tau mondok ngaji langsung ngaji kitab Ihya Ulumuddin koyok iya ngajine ora elek. Tapi wong ora tau belajar bahasa Inggris dasar moro-moro langsung diri bahasa Inggris sing kelas tinggi. Lah iku wis ngentekno taun, ngentekno umur ora bakal kena. Iso suudon berprasangka buruk ten kita rumangsa nek ampun ngaji sing kitab dhuwur, kitab ndek-ndek ora batek penting. Nah iku masalah. Mila hadis niki ndawaken idza dhaharatil bidah wa sakatal alim fa alaihi laknatullah, nganggo bahasa laknat. Lho iku bahasa sing paling kejam. Nggih. Laknat itu bahasa sing kejam, boten namung hukume haram. Rego nek hukume haram iku iso ditobati, engko iso disepuro Allah. Tapi nek wis nganggo bahasa laknat iku sak ndure dosa. Mila biasa kita ucapaken nalikane nyebut setan ditambahi laknatullahi alaihi. Semoga Allah melaknat setan. Enggak ya? Iku maknanipun napa laknat? Dipun dohaken sangka rahmat kawelasanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Iku laknat. Nah, wong Jawa iku nganggo basa sing ora mung kleru, meh sejajar laknat jeneng apa? Dipasotne. Apa bahasa Indonesia ini berarti? Tak sosono muga mati, dengar ngono gitu. Nggih. Niku laknatullah alaihi. Mila senajan iku ngaji nek mboten sesuai kalih tingkatanipun kangge sing ngaji ya nggawa masalah. Kangge sing melok ngaji ya luwih masalah neh. Wong sakniki niki teng kalangan pondok pesantren nggih. Pondok pesantren salaf termasuk kados Al-Falah Ploso Mojo Kediri. Nggih kula niku keranten sakniki niki alat serba canggih. HP niku diiseni kitab 10 lemari kamot. Bocah sinau penake pol. Terkadang muni ning HP golekno ayat iki juz pira. Iku muni tok iso metu ayate. Golekno keterangane masalah iki ning kitab apa halaman pira juz pira. Niku langsung saged metu. Niki menggejala teng semua pondok pesantren ingkang akhiripun lari-lari sing pinter ndamel HP rumangsa luwih pinter sing sinau puluhan tahun, sing mondok puluhan tahun belajar kitab manual. Iki donya boten saged dibendung, boten saged dibendung. Wah, aku tak kepengin ngene, mboten saged. Dunia niku pun ciri khasnya semakin hari semakin awon.
Kanjeng Nabi ndawaken ma min yaumin illa wa ba'dahu syarrun minhu. Ora ana dina saiki kejaba sesuk dina sesuk iku luwih elek. Bangunan saiki elek sesuk dadi apik. Tapi nek mental spiritual menungso wis kodratipun afdhalul qurun qarni luwih mulyane golongan niku golongan ingkang sareng kalih Kanjeng Nabi. Medun terus kita pun bagian rondo guri, tapi senajan guri kita tasik ngugemi nyekeli dawuhipun ulama teng kitab-kitab salaf. Wonten senggalipun cerita teng mriki dipun dawuhaken wonten setunggalipun kiai ingkang asmanipun Abu Bakar bin Fawr. Piyambake niki nggadahi kumrentek manggen teng setunggalipun gunung kepengin wiridan, kepengin langsung dadi wali, wis gak gelem ngaji, gak gelem nguweni pengajian ning wong ning lingkungane ditinggal. Tengah-tengahipun perjalanan niki moro-moro ana swara tanpa rupa. Sing isine swara tanpa rupa iku manggil Kiai Abu Bakar bin Fawraq, ya Abu Bakrin, id sirta min hujajillah ala khalqihi tarakta ibadallah. Kowe iku diweni ilmu Gusti Allah. Mbok menawa kawulane Allah iku kepengin ngerti babakan wudu, mbok menawa kawulane Allah kepengin ngerti tata carane salat sing bener, iku mbaliki ning awakmu kabeh tugasmu kudu ngaji. Tapi kowe malah arep pindah ngadoh ning gunung, namung keperluane niki badhe uzlah wiridan kepengin cepet dadi wali. Tengah dalan perjalanan langsung Abu Bakar bin Fawraq niki wangsul malih langsung ngedekaken ngaji, dimulai saking dasar Kitab Ahkamit Thaharah kados sing kita ngaji setiap badha asar saderengipun buka niku urut sanget. Niku malah akhiripun Kiai Abu Bakar bin Fawraq iku malah luwih cepet anggenipun dadi wali. Mila dieling-eling, ilmu tasawuf iku penting, tapi ilmu fikih iku aja mbok tinggalno. Beliau Imam As-Syafi'i dawuh faqihan wa sufian. Kowe iku kudu nguasai fikih, ya kudu nguasai ilmu tasawuf. Kowe ya iso dadi wong ahli fikih, ya iso dadi wong ahli tasawuf. Faqihan wa sufian fakun oleh sawahidan, aja mbok milih sitok-tok. Nek sampean milih setunggalipun ilmu fikih utawa tasawuf, dieling-eling fikih tok gak ana tasawufe iku ndadosaken ati keras. Tasawuf mboten wonten fikih iku jenenge wong bento. Wong iku nek bento orang bakal dadi apik. Mila terusanipun dawuhipun beliau Imam As-Syafi'i faqihan wa sufian fakun laisa wahidan fa inni wa haqqillahi laka ansaku. Cara dibasakne mriki, demi Allah aku nganjuna sira kabeh supaya ngerti ilmu fikih lan ilmu tasawuf. Aku namung berharap sampeyan kabeh dadi wong sing apik. Nggih. Kanten punapa wadzalika qasin qalbuhu lam yadu
tuqa. Tiyang nguasai ilmu fikih tok mboten saged ilmu tasawuf, atine keras. Ati iku nek keras ora iso oleh hidayah sangka ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibarat tetes hujan niku hidayah mandhap ten bumi, kenging bumi ingkang gembur, manfaatipun saged tanah niku dipun tanemi palawija liya-liyane. Tapi tetes udan iku nek sampe netes ning watu belas ora patek ana manfaate. Watu gelem teles ya mung sedhilok, senajan ana watu teles mbok tanduri jagung pari ora bakal iso panen. Wong nguasai ilmu fikih ora duwe ilmu tasawuf, atine atos, atine keras. Iku gambarane. Wadzalika qasin qalbu lam yadqtu, kok ora iso duweni sifat takwa Allah, wedi ning ngarsane Allah, ora bakal oleh hidayah sehingga duweni sifat wedi ning Gusti Allah. Wa hadza jahulun kaifadul jahli yasluhu. Diwali kita lamun belajar ilmu tasawuf sing penting ati, sing penting niate. Lho kok sing penting ati, sing penting niati ku piye? Mestine sing mbok niati iku apa? Contoh salat, niate kudu bener. Nah sing iso benerno niat salat iku ilmu fikih. Sing dadosaken khusyuk kita niku ilmu tasawuf. Mila sakderenge maten kula aturaken, kula nate ngaji ndamel speaker. Kula aturaken bilih menurut ilmu fikih khusyuk niku mboten dadi syarat lan rukune salat. Lho iku ana wong sing muring-muring wis anggone. Niku nuduhaken nek tiyang niku mboten ngertos apa sing jenenge ilmu fikih. Nguasai fikih tok atine atos keras, nguasai ilmu tasawuf tok wa hadza jahulun iku wong sing pintu. Kaifadul jahli yasluhu, apa nek wong pintu iku iso dadi apik, maknane ora iso dadi apik. Niku gambaranipun. Terusanipun dawuhipun beliau Imam Al-Ghazali, wa dzakaralli Ma'mun bin Ahmad rahimahullah annal Ustad Aba Ishaq rahimahullah ta'ala qol li ubadi jabali Lubnan ya akilal hasis taraktum ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi aidil mubtadi'ati wastaghaltum hahuna bi aqlil hasis qalu lahu inna la taqwa ala suhbatin nas wa inna ma a'taka Allahu quwwatan falazimaka dzalik fasannaba ba'da dzalik kitabahu al-jami' lil jali wal khafi wa kana lahum radhiyallahu anhum ma'aghaza roti ilmihim al-amalul jamu wan nadarud dakiku fi suluki tariqil akhirah. Niki cerita ingkang nomor kalih manggen teng gunung teng daerah Syria kelanten niku Jabal Lubnan niki manggen wonten teng negara Sam. Nek sakniki Syria dan sekitarnya. Pinten-pinten tiyang ingkang ahli ibadah
saged ilmu fikih, saged ilmu tauhid, saged ilmu tasawuf manggoning gunung ora gelem awor wong akeh, ora gelem ngaji bareng. Wakil napa wonten kiai ingkang langkung sebut dawuh ya akalat tel hasis he wong sing manggoning gunung manganem suket. Saking nek tirakat kepingin nang wusul li hadratillah dadi wali-waline Allah sing terkenal manggoning gunung mangane suket, mangane godhong-godhongan, bahasa kita rambanan. Lho sira perlu ning gunung mangan suket kepingin nang dadi waline Allah sementara kowe ninggal umat Kanjeng Nabi Muhammad sakmono akeh sing dikuasai wong-wong sing gak ngerti agama, senengane gawe-gawe aneh-aneh. Iki piye maksudmu? Jawabi tiang kathah ingkang manggen ten gunung maemipun suket lan godhong-godhongan kula mboten sanggup ngadepi lingkungan kula. Ajenge kula wulang piyambake mboten percaya wonten kathah tandingan ingkang ngulangno beda kalih kula. Iku resiko. Yen panjenengan kiyat manggen teng lingkungan ingkang kathah tiyang kados ingkang kula critakaken, monggo pancen panjenengan dipun paringi kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Lha iki kados mekaten. Mila kula aturaken ngaji dinten iki kados ngeten iki, sing kita waca kitab masih dasari Quran utawa hadis saiki pun kathah ingkang boten cocok kalih kenyataanipun. Niki ingkang boten cocok Quran hadise napa ingkang boten cocok memang atine menungso. Jawabanipun ingkang boten cocok niku atine menungso. Sebab yen Quran hadis niki selalu saged mengikuti zaman. Ora ana jenenge Quran hadis iku ketinggalan zaman, ora ana jenenge Quran hadis iku nyesataken umat, ora ana Quran hadis wis gak sesuai kalih keadaan. Mila mulyanipun tiyang ingkang tasih purun mulang, senajan siji loro sing melok ngaji, senajan akeh sing melok ngaji utawa pira wae pokok ijek ana wong sing gelem ngulang, memang niku tugas ingkang amrat sanget nanging mulya teng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan ingkang tasih purun sareng-sareng ngaji ugi panjenengan nglampahi setunggalipun ibadah sing paling inggil derajatipun lan iku bagian tiyang ingkang dipun senengi Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala dawuh teng Al-Qur'an surat Al-Anbiya ayat 73. Waj'alnahum a'immatan yahdunan nas bi amrina ay ila dinina. Mulya-mulyane tiyang niki sing kalih Allah niku dipun takdiraken saged nguasai ilmu agama lan badhe dados panutanipun umat menuju teng hidayahipun Allah, ugi menuju teng aturan syariat agami Islam. Bentuk ibadah ingkang hakiki iku jenenge ngaji kudu luwih dhisik sadurunge ibadah. Wa auhayna ilaihim fi'lal khairat
wa iqamas shalah wa ita'az zakah wa kanu lana abidin. Nek wis ana kiai duweni tugas mulang, duweni tugas ngaji, panjenengan sedaya tiyang awam duweni tugas melok ngaji, lha iku sekabehane dalam perlindungan Allah kanten iki bagian fi'lal khairat, nglakoni pira-pira barang sing apik muwi Gusti Allah. Ora mung kuwi wa iqamas shalah padha nglampahi salat, ngedekaken salat 5 waktu sarana netepi syarat lan rukunipun, wa ita'az zakah padha gelem mbayar zakat. Aituf alu waktu qamu wa tu'ta minhum wa min atba'ihim niki wa kamu lana abidin iki sing dianggep sejatine ibadah sing paling dhuwur, ibadah sing paling akeh ganjaran nipun. Mila sepindah malih kita sadar sing asal pun kula aturaken ngingingi ilmune Allah pun dibatasi Allah teng ayat kursi, wala yuhituna bi syai'im min ilmihi illa bima syaa. Ora iso wong iku duweni ilmu syariat, duweni ilmu apa wae sing iso nungkuli ilmune Gusti Allah. Dene kita nggate ilmu sithik akeh minangkani niki ingkang ngersakaken ugi Gusti Allah. Tondo tandani kebesarane Allah ayate asal pun kula waos, qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada. Kowe kudu dawuh Muhammad, ucapno ning umatmu, umpamane banyu segara, banyu sak donya iku dinggo dadi mangsi, perlu kanggo nyatet tondo kekuasaanku, tondo keagunganku iku bakal entek, sementara tondo keagunganku urung entek. Nah, niku lagi ngaji jenenge. Mila kudu wangsul tempatan ingkang leres, wangsul tempatan ingkang bener. Kanjeng Nabi niku ingkang paling dipun andhalaken ilmu, lan ilmu ingkang paling dipun andhalaken cara sakniki ilmu fikih. Apa jaman Kanjeng Nabi ana ilmu fikih? Kanjeng Nabi dereng wonten ilmu fikih. Apa ana ilmu tasawuf? Dereng wonten ilmu tasawuf. Apa ana ilmu tauhid? Dereng wonten ilmu tauhid. Nanging tindak lampahe Kanjeng Nabi persis yen kita ukur sakniki sesuai kalih ilmu fikih. Tata carane salat sesuai karo ilmu fikih kita. Mila wingi kula aturaken, ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila sholati fausilu wujuhakum. Sing iso mbatesi wajah namung para ulama. Wa aydiyakum ilal marafiki, sing iso mbatesi sikut iku tekan ndi, umpama ditakdirna ora duwe sikut iku piye nek wudu. Wamsahu biruusikum wa arjulakum ilal ka'bain, ingkang saged mbatesi secara tuntas lan adil ugi bener niki namung para ulama ingkang gadhahi bidang ten ilmu fikih. Wa aidiakum ilal marafiki, iku nek cara ilmu nahwu ni ila iku sikut gak wajib dibasuh. Lho kok wajib dibasuh piye? Mila hadisipun Kanjeng Nabi,
kanthi hadis niku maknanipun perbuatane Kanjeng Nabi, ucapane Kanjeng Nabi, ketetapane Kanjeng Nabi iku jenenge hadis. Sementara Kanjeng Nabi setiap wudu masih ayate niki ndawaken fagsilu wujuhakum wa aidiakum damel ilal marofiki. Kanjeng Nabi buktine nalikane wudu nek mbasuh astonipun kekalih ngantos dumugi teng sikut kalih. Lah iku ila bimakna ma'a. Lah iku nek gak ngaji ora bakal iso. Niku kepentingan kita ngaji kedah ngambah sing paling dasar. Mulai ilmu fikih sidik-sidik pun kula tambahaken ilmu tasawuf, pun kula tambahaken ilmu tauhid. Kitab sing penting fikih dipun dalemi dhisik ben gak dadi wong sing nguasai, wong sing ngerti ilmu tasawuf tapi fikih nek mboten jalan salate ora bakal dadi. Pun niki wonten titipan pertanyaan. Nek umpami kula niku nyewa sawah, kula tanduri pari. Pari sing kula tandur niku panenipun ngantos 13 kintal 23 kilo. Niku berarti pun wajib ngedalaken zakat yen toyane mboten tumbas zakatipun 100%. Toyanipun mboten tumbas tapi pulsa tumbas. Toyanipun mboten tumbas tapi nguripaken diesel tumbas bensin. Nah itu jenenge alasan Mbah Mat. Bener Pak, aku iki bani ora tau tuku, wong aku duwe sibel dhewe. Tapi pikir lek kok mbok zakat 10%. Wong sibel iku iso ngetokno banyu nek ana pulsane listrik padha wae lho. Nah iki mulai mengelak. Makanya mau bakdo asal sadurunge kula umumaken, tak umumno nek sok Kemis iku wayahe ngemes iku mben aja kaken alasan ora iso Pak. Ndadak nek ngendari. Ngetak kandhani ada to mben ora alasan, tapi nek ora alasan ya ora wong iku diweni akal mben gawe alasan. Wis banget. Berangkat kemudian Kemis ton di alasan iki yo. Ora berangkat duwe alasan ngejak koncone melok ora berangkat, akhirnya kedalon sampai adzan asar. Untung kita ngaji teng pondok Al-Falah ingkang kula tuduhaken tata carane salat jamak. Jamak kok ora nikel iku jamak piye? Ora sah kaken omong, pinter kula. Nggih, pinter kula. Pun umpama kula nyewa Tegal, kula tanduri jagung. Mbok pira lah winehe panene oleh 7 kintal 20 kilo. Iku wajib zakat 10%. Pertanyaane sing zakati iku sapa? 2. Duit sewan iki melok diitung toh gak? Artine nek nyewa iku regane larang iku ndadekno ora wajib zakat atau tetep zakat? Jawabanipun tiyang wajib zakat pari iku nek duweni panenan 13 kintal 23 kilo. Fama zada fabi sabi, kok luwehane senajan sak kilo ya kudu mbok zakat 10%. 13 kintal 23 kilo ternyata panennya sampean 14 kintal. Lho iku ya tetep ditokno 10% saka 14 kintal. 13 kintal setengah ya tokno 10% saka 13 kintal
setengah. Jagung ugi mekaten. Nggih. Lha iku piye apa sewan Tegal utawa sawah iku diitung to gak sehingga iso ngurangi kewajiban zakat? Jawabanipun boten diitung krana wong sing wajib zakat ora ana kaitane karo sewan gal, ora ana kaitane karo gal iku wae dhewe to gak. Karena tiyang ingkang nggadhahi panenan maknane tiyang ingkang napa nggadhahi biji. Sehingga dilateni nek ana wong nanduri sawahe wong liya, tegale wong liya, carane saiki marobati. Utawa 60% sing nggadhahi tanah, 40% sing nggadhahi kerja. Utawa diwalik terserah, pokok dibagi sesuai kali kesepakatan. Lha iku mengke sing diitung niki mboten perorangane. Dadi nek mas panen iku 13 kintal 23 kilo, 14 kintal ya tetep masih engko dibagi 50%, 50%, 7 kintal, jagung panene oleh 7 kintal. Iki engko ya dibagi loro. Iya, tapi tetep boten ngurangi zakat. Sinten ingkang kewajiban ngedalaken zakat? Sing gadhahi bibit. Sing gadhahi bibit niki sing gadah tanah sing kenek tuntutan zakat, sing duwe bibit lan conto niki sing gadhahi tanah. Diwalik sing gadhahi bibit niku sing kerja, berarti sing kenek kewajiban zakat iya sing kerja. Carane piye? Kenek dibagi loro, padha 50%, 50% utawa 60-40 sesuai kesepakatan oleh dibagi, tapi ditokno zakate dhisik. On iku nek marubati kok urung mbok tokno zakate, wis mbok bagi oleh wae, tapi sanate kudu karo-karo ning ngetokno zakat. Kula marubadi kali Mbak Nardi oleh jatah 14 kintal, aku 7 kintal, Mbak Nardi 7 kintal. Krana wis tak bagi urung didalaken zakatipun, sing gadan kula zakati, nggih Mbah Nardi ora dizakati. Mbah Nardi sing ora zakat ku mbrentek tok jatahku sing 7 kintal. On niku aturanipun zakat. Mila senajan sing kenek tuntutan kewajiban zakat, wong sing duwe wine nek marobati tetep engko dadine karo-karone wajib ngetokno zakat sing padha. Sewan dhewe digarap dhewe diwini dhewe ya dhewe sing wajib ngetokno zakat. Duit sewan ora ana hubungane karo kewajiban zakat. Kewajiban zakat nek panene 14 kintal iku 10% berarti sak kintal 40 kilo ya. Sak kintal 40 kilo. Wah kok akeh. Wah iki mung dizakati nek sak kintal 40 kilo kaboten tak tokni zakate sak kintal 30 kilo, kurang 10 kilo. Ojo kok kurang 10 kilo, kurang setengah kilo berarti mbok tono zakate sak kintal 39,5 kilo berarti kurang setengah kilo. Kaken seprapat kilo, kurang sak on lah. Misalnya sak kintal 40 kilo kewajibane mbok tokno sak kintal 39,5
9 kilogram, kurangi namun saon. Senajan iku saon, nek iku kurang padha karo paninanmu 14 kintal urung mbok zakati krana mrempek rata ning bondo donya sing dereng dipun zakati. Pun jelas nggih. Mbah Mat, jelas sibel wae kudu mbok zakati. Kalau zakati iku kok gampang rusak sibele. Engko nek sibele ora rusak engko wong sing rusak kan repot. Nggih. Niku aturan kita tengiri babagan ilmu syariat. Lha abote kaya ngene nyampekno kok sampai akeh wong wani gelem ngaji kitab fikih. Ora pada gelem. Mergo resikone tinggi. Nomor loro, angel kitab fikih iku luar biasa tingkat kesulitane. Lha iku urung nek takok muamalah modern. Jual beli lewat online piye COD padahal sing mbok delok ning HP iku ora barang sing mbok tuku iku sah to gak iku ora ape mbok sahno kita terkadang dicoba Gusti Allah nglakoni ape mbok sahno iku lewat endi mila ilmune kudu ditambah piye apa sing wis kelaku apa sing wis dilakoni umat aja sampai dibatal-batalno tanggung jawabane kiai sing kudu golekno jalan keluar supaya ibadah muamalah nikah lan lintu-lintunipun sesuai kali real aturanipun syariat Islam. Kalau untuk pertanyaan rodok dalu makaten mugi kita sedaya tansah pirangnya rahmat hidayahipun Allah berkahipun bulan Ramadan sedaya kesainan katapi tengarsanipun Allah salah khilaf lan dosa